Wah, tenang ya, ini diuplak-uplak jenis alur musik ya. Iki mau samburi kelir ngeresake tayuban versi kendangan Tuban. Oh iya. Bisa lah. Ayo sak iso-isane. Wong ana kuciwane ya nyuwun duka wong jaragan. Dene iki saka kulon. Ayo. Coba sing nempang tak suwun panjenengan Ibu Sinta ya, Bu. Nah, ini. Iki ana lagu pirang-pirang. Apa serune ya kena. Apa podangune ya kena. Aku jane